Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Al-qiraatu utawi kiku nerangake wacan-wacan fi sholatil Jumu'ati ing dalem salat Jumat. Wal ihtiba ulan lungguh ason-ason. Wa man lan wong-wong taroka kang ninggal sapa man ing salat Jumat min wiri udrin saking tanpa ana udzur utawa alasane sing jelas. Iki bab nerangke wacane surat-suratan salat Jumat. Terus nerangke kanggone wong-wong sing meninggal Jumat, dia meninggalkan tanpa ada alasan yang jelas atau ada halangan. Jadi ora ono apa-apa kadang gak gelem salat Jumat. Iki engko mangke dibahas. Nggih menika hadatsana Yahya an Malik an Damrat bin Sa'id al-Mazini an Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud an Nadduhak bin Qais iku sa'ala iku takon sapa Nadduhak bin Qais Nu'man bin Bashir ing Nu'man bin Bashir takone nggih menika madha utawi apa iku kana ana apa saan tingkah yakra'u iku maca bihi kelawan madha mau sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumal Jum'ati ing dalem dina Jumat. Dadi Pak Doha ku takok ning gone Syekh Nu'man bin Bashir. Ditanglet Kanjeng Nabi ku nek salat Jumat niku biasane maos surat napa sakbadane Fatihah nggih. Iku maos surat napa. Yaumal Jum'ati ing dalam dina Jumat ala asri suratil Jumat ing atase mburine surat Jumat. Jadi biasane nek sing disunatno kan maca surat Jumat. Di rakaat awal niku bar Fatihah maca surat Jumat. Lah sing kedua rakaat kedua ku biasane maca napa. Nek sing kelaku teng mriki kadang kan wonten dibagi. Saya dibagi itu sholat Jumat dipotong dari dua, diwaca nduk rakaat awal karo nduk rakaat sing kedua kan. Niki benten mangke. Jadi rakaat awal ya sholat Jumat full sampai selesai, rakaat kedua maca sholat beda ngoten. Kala ngendika sapa Nu'man bin Bashir mau jawab lah. Kala jawab sapa Nu'man bin Bashir. Kana ana sapa Kanjeng Nabi ku yaqra iku maca sapa Kanjeng Nabi hal ataka hadisul wasiyah yang surat hal ataka hadisul wasiyah. Kanjeng Nabi sakbadare maca surat Jumat biasanya nduk rakaat kedua iku maca surat hal ataka hadisul wasiyah. Wa hadatsani an Malik an Safwan bin Sulaim. Kala ngendika sapa Malikun Imam Malik. La adri ora weruh sapa ingsun anin nabi ana ta saking Kanjeng Nabi amla utawa ora annahu iku sak temene Safwan bin Sulaim kala iku ngendika sapa Safwan bin Sulaim mau ngendikane Safwan rupane man utawi sapane wong iku taroka iku ninggal sapa man al Jumu'ata ing salat Jumat salah samaroten kelawan telu pira-pira ambelan min gori udrin saking tanpa mundur wala illatin lan tanpa ana lara toba mongko bakal ngecap Allah sapa Allah ala kulbi ngatasé atine man ala kulbi ngatasé atine man. Iki ngendikane Imam Malik nyeritake saking Safwan bin Sulaim. Tapi ini masih tanda tanya, mbah kok ngene Kanjeng Nabi utawa ora, maksudnya mboten pati jelas, mboten pati sikoh jenengan. Cara masih Syekh Mamang.
konggone Kanjeng Nabi konggone sapa ngoten. Tapi kanggo iki sing ngendika sahabat apa Syekh Sofwan bin Sulaim ngoten. Cuma ngendika Imam Malik Syekh Sofwan bin Sulaim tau ngendika ngoten iki wau. Dadi sapa wonge ninggal Jumatan ring ninggal 3 kali berturut-turut. Dadi Jumatan iki ra lunga, besok eneh ra lunga, besok eneh ra lunga sampai 3 kali. Dari meninggalkan mau tanpa ada alasan yang jelas. Liyo ra loro nisan. Ra loro ra ngopo-ngopo pokoknya. Alasane iku rapati jelas. Allah bakal ngecap nduk gone atine wong mau iku dicap munafik biasanya. Dicap munafik. Iki senendikano di sebagian riwayat iku ora mek Imam Malik serasan. Imam Malik, Imam Ahmad, terus Imam Syafi'i sami mawon. Niku ngendikano sapa wonge sing 3 kali berturut-turut kok meninggalkan sholat Jumat tanpa ada alasan yang jelas, tanpa ada undur, mungkin loro utawa liyane, iku dihukumi dicap apa atine dicap munafik karo Gusti Allah. Jadi Imam tiga tadi padha yang ngendikane ngoten, Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad sepakat sebagian keterangan ngoten. Begitu. Jadi hukumnya kan wajib sholat Jumat. Cuma ada keterangan lain kalau kitab-kitab liya mungkin sing sampean mungkin tahu mireng atau tahu maca. Kadang udzur iku macam-macam, alasan iku macam-macam kadang. Ana sebagian keterangan niku nek pane udan daweres zaman biyen keterangane ngoten. Dan dhuwures ngasek dalane plentongan maksudnya becaan kaya isih ana lemah-lemah sing cara liwat nduk kono ku malah plentonge gagal sikil jebret lumpur kabeh. Iki diperbolehkan tidak berangkat sholat Jumat. Lah saiki alasan kuwi mungkin gak dipakai mergo dalane saiki kan dilabur kabeh, diaspal kabeh. Dadi ra ono dalan berlumpur. Ono neh sing ngendikano sing kena udzur mungkin kena nggo alasan udzur maksudnya banget ademe mungkin pamane kok metu wis kaya ora betah-betah so banget ademe lha nduk Indonesia iki ora ono banget ademe. Indonesia cuacane utawa iklime ora ngasek kaya nduk luar negeri sing kaya kanemen karo suhune. Jadi ku padha ra iso alasan karo wong Indonesia. Pelentongan gak iso. Pamane kok banget ademe ya ora ono lho kene. Di pamane kok alasan sing tepak biasanya kudune ya lara biasanya kuwi. Pamane lara watuk utawa terus ora ono lerene daripada ganggu liyane wis gak usah lunga Jumatan lah malah ganggu kekusuhane wong liya. Gitu. Malah pileke nular pamane. Watuk terus masjid malah mengganggu. Gak usah lunga Jumatan, iku mundur apa-apa mundur-mundur ngono. Nek watuke siji loro maksudnya ora kok nemen ninggalno mungkin yo gak kehitung mundur. Kehitung rasa-rasa mungkin. Begitu saja. Al-Fatihah.